Pak E ditenggong ya Pak Engke, siap. Ke bosnya dia lara. Nangis sajroning atiku naliko sliramu ninggal aku. Opo sliramu ra kroso sajroning atiku naliko sliramu ninggal aku. Opo sliramu ra kroso aku kudu sambat karo sapa. Tak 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 tak.
jroning atiku. Naliko sliramu ninggal aku, opo sliramu ora kroso aku kudu sabab karo sapa. Sini, kau
tempat mesti kesempatan. Yeah. Walip yo, Tiara Nadia with Yolaras. Channel Anda dicerah foto. Bye.
kepripen to? Loro. Matur nuwun tak kesisan no. Mangga. Urip anak. Aku
se cerapoto Om Bimo. Tunggal mleh bar niki. Malam ini tuh Om Bimo bosnya. Anu Mas Tri nyawer dulu. Oh cek mengko. Mbak Yuli mau jalu ane bos Widya Laras. Wis tak kena kabeh. Yuli anjir. Ora sabar wis stok-stok gas. Heeh. Pun sana ya Mbak Pos dan ten kemawon ditenggo sendok ya Mas Dino. Iya no ikhlas sabar. Asyik. Sesarengan ini syuting cerah foto saking di jantung pimpinan ibu mas. Ayo ye. Ugi sound system Raja Wali. Monggo Mas Tri. Bablas ki kangen esemunyi. Sabto pandito ratu ursiramu ya dio sisihanku mugi gusti ngrilai
ati koyo ratu ya pengen ngombe rasane mandeke kulu wong bagus kembangi jiwa raganku ojo gawe bingung rasane
lakon kang tak sandam rino kelawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu terang raito jebul ni pun wati apa kurang ing pamengku yen ono tumindakku sarwa kurang duka kabeh mau aku ngrumangsani ra bisa mau aku rumah sani
Mbak Ayu, jangan patah hati. Aku siap jadi pengganti. Aku setia sampai mati. Ireng-ireng tutup ketat. Ayo bareng urip bebrayan. Ayo bareng urip bebrayan. Mbak Ayu, janganlah ragu. Jangan bimbang dalam hatimu. Percayalah kepadaku. Nganggo blangkon sorjane kuning. Sing wis klakon cok dipikir maning. Cok dipikir maning. Ae ya Pak Cikarang. Nggih. Ra percaya jadi pengganti. Aku setia sampai mati. Ireng-ireng tutup ketat. Ayo bareng urip bebrayan. Ayo bareng urip bebrayan. Mbak Ayu, janganlah ragu. Jangan bimbang dipikir mati. Ale, Pak Desugito, Pak Eji. Ditenggo. Ditenggo. Rekening. Ra percaya nganti Egi matur sembah nuwun katur panjenenganipun Bapak Widodo lan Mbak Yuli mungkasi
marunggan mirunggan wancin dalu punika mapan wonten Cipari Cisarua Puncak Bogor Jawa Barat. Ngaturaken gunging panuwun atur samudayanipun penikmat seni di mana saja Anda berada melalui channel kami Cerah Foto. Ngaturaken ugi anipun Bapak Dasuki. Amirungan wanjin dalu punika saestu. Mugi dados nerenaning penggalih. Wilujeng dalu, wilujeng ngaso. Insyaallah benjing kita saged pinanggih malih wonten papan panggenan ingkang sami. Anu ninggih badhe wisuda putra lan putri calon pinanganten kekalih. Ampun semanten kang saged kalaturaken wanci dalu punika malam itu darene. Mugi ya handadosnya renaning penggalih samudayanipun. Ngaturaken gunging panuwun pinanggih benjing wonten kawigatosan ingkang sami. Nuwun. Usikum wa nafsi kita kubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.